Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa 'alas sirati nura wa fil jannati rafiqa wa minan nari sitra wa hijaba. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syidiki wal wafa, amma ba'd. Pada ngersanipun para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai kang kita mulyakaken, sesepuh bini sepuh, bapak ibu sedaya jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita aturaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wondene walaupun aturaken Pak Ustadz Handoko malam tahun baru, kula malah nembe ngeh nek niki malam tahun baru perjalanan niku wonten jagung akeh ra karuan ten dalan-dalan niku. Apa iki jebul malam tahun baru. Ngertos kula kok udan awit sore kula meh WA Pak Handoko, Pak sido pengajian mboten niki ngono. Alhamdulillah ternyata ingkang rawuh nggih sampun kathah. Mugi-mugi istiqomah kula panjenengan sedaya dipun wales dening Allah Subhanahu wa taala. Yakin ibu bapak kalau panjenengan sedaya bakal dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam kita aturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaat pitulunganipun wit donya ngantos benjang yaumil kiamah. Mugi sedaya ingkang sami rawuh ikhlas benjang wonten yaumil kiamah pikantuk syafaatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita mau sholawat riyin kangge ngregengaken swasana kangge nyuwun syafaatipun Kanjeng Nabi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin anta iksirun wa ghalib anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini
ya muayyad ya mumajad ya imam al-qiblataini. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Niki jenenge sholawat Jibril. Mergo sing nuturi pertama kali niku malaikat Jibril, sing mau sholawat niki Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Jadi Nabi Adam mawon sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Kanjeng Nabi dereng wonten ning namane niku sampun wonten. Ibu bapak jamaah sedaya ingkang kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken kajian Al-Qur'an kita tafsir surah Asy-Syam nggih. Dalu menika kita ayat 11 mangke dirampungke ngantos ayat gangsal 11. Sing ngasta Al-Qur'an monggo diwaos sareng-sareng, sing sampun hafal nggih sareng-sareng diwaos, sing dereng nggih dimirengke mboten napa-napa. Malaikat dapat Samudu bitawwaha. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat Thamud bitawwaha idzim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadzabuhu fa'aqaruha فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. Sing pertemuan yang lalu kita bahas surah Asy-Syam nika saking sumpah-sumpahipun Gusti Allah. Lajeng Gusti Allah ngaturi pirsa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntung orang-orang yang mensucikan dirinya dan celakalah orang-orang yang sebaliknya yang mengotorinya. Ayat 11 niki sampai terakhir niki Gusti Allah maringi contoh dateng wa qad khaba man dassaha, wong-wong sing mengotori dirinya, tiang-tiang sing do rugi karena potensi kebaikan itu tidak dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha niku artine manusia itu punya potensi menjadi orang baik, tapi dia juga punya potensi untuk menjadi orang yang jahat. Dia potensi mendapatkan surga Allah, tapi dia potensi mendapatkan neraka Allah Subhanahu wa taala. Di sini kemudian dicontohkan kadzabat Thamud bitawwaha idzim ba'atha ashqaha. Dicontohkan kaum Thamud. Kaum Thamud kadzabat Thamudu bitawwaha. Kaum Thamud itu telah mendustakan rasulnya. Bitawwaha karena mereka melampaui batas. Kalau tak cerita kaum Thamud, enten sing ngertos kaum Thamud niku kaum nabine sinten?
Tsamud niku kaum, terus Gusti Allah ngutus dateng nabi jenenge Nabi Soleh. Nabi sinten? Nabi Soleh. Nabi Soleh niku urutan nabi dalam Quran yang keempat. Nomor setunggal Nabi Adam, nomor kalih Idris, terus Nuh, lajeng Hud, lajeng Soleh. Itu urutan yang keempat dalam Al-Quran. Kalau nabi semuanya itu 124.000 nabi, dimulai dari Nabi Adam sampai kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi nabi sing tercantum dalam Al-Quran itu 25 nabi. Ini harus kita hafal, harus kita tahu riwayat sejarahnya. Nah, malam ini kita belajar sejarah Nabi Soleh dengan kaumnya jenenge kaum Tsamud. Kaum Tsamud itu di wilayah Arabia, Saudi Arabia. Jadi mereka kaum Tsamud itu koyok kaum-kaum yang lain, kaum Nabi Hud, kaum Nabi Nuh, kaum sing angel kandhanane. Nah, kebiasaan kaum Tsamud itu dia dalam ilmu teknologi pembangunan, arsitek pembangunan niku sangat luar biasa. Gawe omah niku apik-apik. Terus membuat patung-patung niku seperti hidup. Niku keahliane kaum Tsamud. Jadi nek gawe omah ngoten niku saking watu tapi didesain jadi bagus. Damel patung kuda persis seperti kuda hidup. Niku kaum Nabi Tsamud. Ning bar digawe patungnya niku terus disembah, terus dipuja-puja. Nah, kemudian Gusti Allah mengutus nabi jenenge Nabi Soleh. Nabi Soleh ngandani, kaumku aja do nyembah patung, aja do nyembah berhala, sembah Gusti Allah. Seperti nabi-nabi pendahulunya, Nabi Soleh ora dirungokke. Bahkan Nabi Soleh diusir dari kaumnya. Nabi Soleh sempat hijrah, sempat mengungsi. Kemudian diutus oleh Gusti Allah, kembalilah kau ke kaummu, kaum Tsamud. Ringkas cerita Bapak Ibu, Nabi Soleh ngumpulke warga, masyarakat dikumpulke, terus diceramai. Tak kandhani ya, aku ki nabi, aku ki utusane Gusti Allah, do manut karo aku. Sapa sing manut karo aku bakal slamet donya, slamet akhirat. Sapa sing bangkang ora gugu karo aku, dia bakal cilaka donya akhirat. Dikandani ngono wong-wong wis ora percaya. Terus ana sing matur ngene. Pimpinan kaum niku matur ngene. Soleh, kowe nak ngaku sebagai nabi, tunjukkan kepada kami apa mukjizatmu. Nabi-nabi niku mesti do ndek mukjizat. Lah mukjizatmu ki apa? Terus Nabi Soleh balik bertanya, apa yang kau inginkan? Jadi apa yang kau inginkan dariku, nanti akan aku mintakan kepada Allah. Kaum ini kadung napa rak niat, dia hanya kepingin ngece Nabi Soleh. Ngene Soleh, kono watu gede kae. Aku kok kepingin unta sing metu saka watu kuwi. Untane metu saka watu, terus untane kuwi wedok. Nyarani deh. Untane wedok metu saka watu, untane sing lemu, ora kena unta sing gring-gring. Njaluk iku macam-macam, dan itu hanya bahan ecean. Batine kaum niku ora bakal iso unta kok metu saka watu.
Dadi kritirane iku ditulis werna-werna. Untane kudu wedok, lemu, warnane kudu iki, metune saka watu. Terus Nabi Soleh matur ngene, ya wis, nanti saya mintakan kepada Allah, tapi syaratnya, ono syaratnya. Nanti kalau onta itu betul-betul keluar, jangan sampai kau mengganggu onta-onta itu. Biarkan dia sesuka hatinya. Jangan sekali-kali kalian mengganggu onta ini. Setuju? Setuju. Masalah kuwi gampang. Setuju. Perjanjian di damel, Pak. Di atas matre 6.000 gitu. Tanda tangan. Terus Nabi Soleh berdoa kepada Allah, ya Allah, jenengan turuti kemauan wong-wong niki mau. Terus watu niku iso pecah, duar ngoten niku, terus metu unta nih Pak, tuk. Unta gede tenan, lemu, wedi, wedok, betul-betul wedok. Ketarane wedok piye, ana susune niku, wedi-wedi niku. Wih, itu sebagian besar masyarakat kaum waktu niku tunggumun gawa. Wih, iso tenan nih, sangari soleh ngono kan. Wah, sebagian do manut karo Nabi Soleh. Ya Soleh kowe mau betul-betul nabi utusane Gusti Allah. Bar niku karo ontone niku do wedi, Pak. Karena unta ajaib, kaya ajaib tenan metune saka watu. Ngger unta mlaku ngalor, wong sing lewat niku minggir. Ana untane Nabi Soleh. Do hormat, ora wani ganggu. Wong mlaku rono ngoten niku diwedeni wong akeh. Suwe-suwe ana cah cilik niku pas untane niku ndekem nggih jenenge nggih. Jerum, jerum ngoten niku. Ana cah cilik umur 5 tahun kan udah ndolor niku. Nyedaki unta niku dilus-lus ndase. Nah unta ndas nggih. Leres nggih. Mangke kalau dianu kok pamin kok kasar mendas. Unta kan memang ndas, wedhus nggih ndas. Nah, wong ya sirah. Wong sepuh nggih mustaka. Ngoten niku wonten tingkat-tingkatane. Aja diwalik-walik dosa mangke. Dilus-lus ndase nek cilik ku ngelus-ngelus ndase. Untane niku mboten napa mboten bergerak, malah seneng. Terus wong do ndeloki untane berarti apian. Terus ana sing mulai kendel nyekel buntute. Ana sing kendel nyekel awake. Ana sing numpaki. Suwe-suwe wong do kendel kali unta niku. Malah suwe-suwe ana sing ahli peternakan niku ana sing nyekel susune niku diperes metu terus golek ember golek gelas diombe enak terus izin kali Nabi Soleh, ya Nabi Soleh, untane niku koyo susune apik, bagaimana kalau kita perah susunya untuk minuman kami. Nabi Soleh mengizinkan, silahkan, tapi jangan disakiti unta itu. Bahwa pesene Nabi Soleh niku aja diganggu unta niku. Jangan disakiti unta itu. Nggih Nabi Soleh. Nah, faqala lahum Rasulullah naqatallahi wa suqyaha. Nabi Soleh niku matur kalih masyarakate. Naqatallahi wasuqiyaha, biarkan onta itu meminum sesuka hatinya sakarepe. Unta niku unta ajaib nggih, awet pertama munculi mawon wis ajaib. Nak ngombe niku Bu, sekali minum itu seluruh persediaan air di situ habis. Umpamane unta niku mlampah-mlampah tekan ana sumur, ana blumbang ngaten niku, unta kuwi nak minum niku
langsung set ngoten niku banyune entek kabeh. Engko nak mriku nggih ngoten entek kabeh. Niku untane. Tapi ngombene nggih arang-arang. Nah, seperti itu kon pesene Nabi Soleh ojo diganggu, biarkan dia meminum sesuka hatinya. Ditoke oleh masyarakat suwe ajaib niku nak awal-awal gitu. Gumun niku nak pisan pindho sedina rong dina. Tapi nak suwe-suwe wis biasa niku ya dadine wis biasa, mboten gumun meneh. Mboten ajaib meneh. Kabeh niku merasa beda niku nak awal-awal biasa, tapi nak suwe-suwe niku nek dadi kebiasaan niku nggih dadine wis biasa. Kula nak matur kalih cah nom-nom niku. Cah nom sing durung udut niku, urung rokok. Perokok pertama niku mesti watuk. Nggih napa nggih? Jajal-jajal niku to mesti pertama ra enak. Watuk, mengguk. Terus rasane ya ora enak. Engko terus esuk jajal meneh rada lumayan. Nomor 3 dadi enak, nomor 4 dadi enak ngoten niku. Wah aku nek krasa enak ngoten niku seneng susah golek kecanduan. Kudu ana. Lah nek kepeksa ora ana, rokoke pakne ya dicolong. Nah, mergo wis kadung ngrasake enak niku. Awal-awal niku mesti ora enak. Wong minum-minuman keras nggih ngoten, narkoba nggih ngoten niku. Awal-awal niku mesti enak, tapi karena wis biasa terus jadi biasa jadi enak. Yen sewu nguras WC niku. Sampeyan kan bayangke ya wong nguras WC kok mangan doyan. Malah mangane kadang di sebelah WC niku ya doyan, tanduk. Niku karena napa wis biasa. Maka Imam Ghazali niku ndhawuhake niku dosa niku nek wis kadung biasa niku kaya kula jenengan ning peceren. Peceren nek pertama kali ini peceren niku ambune kan ra enak nggih. Merasa tidak nyaman, merasa tidak ambune ra enak. Tapi nek wis panggonane niku no wis biasa. Wis mboten masalah melih. Padha niki untara Nabi sallallahu niku awal-awal do wedi do gumun do hormat ing suwe-suwe jadi biasa. Wong nyekeli, wong malah suwe do nyabeti. Terus dilanjut, cerita ini berlanjut, ana sekelompok wong niku sing ora seneng kalih Nabi Saleh. Ten Quran didhawuhke ana wong songo sing paling ora seneng. Bose niku ketuane niku jenenge Hudar bin Salif. Hudar bin Salif niku ora seneng kalau Nabi Saleh niku tenanan. Nah, terus dia membuat makar. Fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha. Mereka mendustakan dan fa'aqaruha, menyembelih unta niku wau. Jadi ngene, jenenge Hudar niku bin Salif niku gawe sekelompok wong sak geng. Aku kok ora seneng ana untane Nabi Saleh kae. Ganggu. Banyu-banyu entek gara-gara unta kuwi. Aku kepengin mateni unta kuwi. Kancane maune selarang, aja. Unta kuwi unta ajaib. Kowe nek mateni unta kuwi bakal kena balak. Wis ra iso. Sapa sing gelem malu aku? Yuk kita bunuh unta itu. Orang kasih wis mateng niku rencana. Hudar bin Salif niku wis merencanakan untuk membunuh unta niku. Padahal perjanjian awal niku jangan mengganggu unta itu. Mengganggu mawon mboten angsal. Apa boleh kok menyakiti? Apalagi kok ini rencana untuk membunuh. Nah, tapi dasar wong wis kadung rak seneng karo Nabi Saleh,
fakadzabuhu fa'aqaruha, golek waktu sing tepat. Sak gerombolan niku wau ana sing nggawa panah, ana sing nggawa celurit, pedang. Terus pas Nabi Soleh tindakan unta niku diinceng, wakilah diriwayatkan sing nggawa panah niku sing beraksi dhisik. Kaki unta niku dipanah. Set kena kakinya. Terus unta itu jatuh, diparani karo wong-wong niku gerombolan terus disembelih. Dan unta niku mati. Sak gerombolan iki kaget. Wih, jebule unta biasa, jare unta ajaib dadi biasa, ya iso mati. Malah bar mati niku dibelah terus dagingnya niku digawe pesta. Pesta karo sak gerombolan niku. Nabi Soleh beberapa saat kemudian beliau pulang untuk kabar, untuk WA saka kancane. Nah, terusane iki. Soleh, untamu dibunuh. Kaget Nabi Soleh. Loh, unta dipateni. Di cross check ternyata nggih. Daging niku do gawe mayoran, digawe pesta. Nabi Soleh niku terus emosi to. Ya Allah, perjanjian awal we jangan mengganggu unta ini. Iki kok sampai unta iku dipateni, dibeleh. Iki sudah kemungkaran yang luar biasa. Tunggu balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Soleh terus ndonga karo Gusti Allah, mohon kutukan untuk kaumnya. Nabi riyen niku nek wis kadung pol-polan ora kuat ngatasi umate niku terus ndonga karo Gusti Allah njaluk kutukan, njaluk azab. Termasuk Nabi Soleh. Makanya Kanjeng Nabi niku dawuh ngene, likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap nabi itu Allah memberikan doa yang pasti diijabah oleh Allah, doa pamungkas. Fata'ajjalat da'watahu fid dunya, dan nabi-nabi dahulu kata Rasulullah itu sudah menggunakan doa pamungkasnya itu di dunia. Nabi Nuh dakwah 900 tahun, umatnya untuk wong 11, malah saya jengkeli. Nabi Nuh gawe proposal karo Gusti Allah, mohon ra kuat kula Gusti, jenengan hancurkan kaumku. Terus banjir, tsunami kae, mati kabeh. Jadi banjir niku permohonan Nabi Nuh, proposalnya Nabi Nuh diijabah kali Gusti Allah. Nabi Nuh nggunakake doa pamungkasnya. Terus Nabi Hud, termasuk niki Nabi Soleh. Nabi Soleh wis ra kuat, nggunakake doa pamungkasnya untuk umatnya supaya diadab. Nah, hadis niki Kanjeng Nabi dawuh ngoten, nabi-nabi yang dahulu itu sudah menggunakan doanya di dunia, kecuali saya, kata Nabi. Wa inni ikhtabatu da'wati syafa'atan yaumal qiyamah. Doa pamungkasku, kata Nabi, saya tahan, saya gunakan besok di hari kiamat untuk memberikan syafaat kepada umatku. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Didonga pamungkase Kanjeng Nabi niku durung digunakake ning donya, tapi digunakan sok ning akhirat kanggo memberikan syafaat kepada kita ini. Mula Kanjeng Nabi niku dipiloro kaya apa karo kaum niku, Kanjeng Nabi ora tau donga elek niku mboten nate. Dongane apik-apik, sabar. Niku ten cerita Kanjeng Nabi tiap pendak subuh diidoni karo wong kafir. Itu bayaran. Kudu ngidune subuh. Itu subuh karo itu awan ku beda rasane lho, Pak. Enak ndi kira-kira? Jek kecing subuh niku. Wong urung sikatan, urung kumur, urung apa-apa. Kon ngidoni Kanjeng Nabi. Saben esuk di Kanjeng Nabi didoni, sabar Kanjeng Nabi. Ora ndongake elek niku mboten.
Malah sing hari berikutnya Kanjeng Nabi lewat kono ora didoni, Kanjeng Nabi lingak-linguk. Biasanya aku ngger lewat kene didoni kok ora. Apa idune wis entek. Oh, tekoni karo sahabat. Goleki napa Kanjeng Nabi? Aku biasanya ngger lewat kene kok didoni wong iki ora. Oh, sing idone sampean niku sakniki abuh lambene. Wah niku nek cara kula jenengan sing dadi nabi kan syukur. Walat gitu. Kualat nek Kanjeng Nabi mboten, terus bali ning omah bar salat wangsul dibawakan makanan ditiliki niku wong sing idoni saben dina niku ditiliki. Bar ditiliki kok terus sadar, ya Allah Nabi Muhammad bar ditambani niku wah gede niku. Dadi wis akut terus didongake karo Kanjeng Nabi dadi normal meleh sadar niku. Sing bayari kula niku asline ngidoni jenengan niku dibayar Kanjeng Nabi. Sak idonan niku 1 juta. Sapa sing ora gelem kok sak idonan 1 juta nggih. Lah sing bayari aku niku ngerti nek aku lara niku ora tilik, malah sampean sing tak idoni saben dina tilik, terus maca syahadat masuk Islam. Kanjeng Nabi mboten ndongake elek babar blas. Padahal dungane Kanjeng Nabi niku mesti mandi. Kanjeng Nabi ning Thaif niku kaya apa nggih to, dibalangi kertas cilik-cilik niku balangi watu, balangi kotoran kambing. Apa meneh kok wong malaikat gembreget niku, malaikat sing jaga gunung niku to menawarkan kepada Kanjeng Nabi, Muhammad aku ora sabar ndeloki sampeanku. Wong kok do kaya ngono ngecene, tak brukane karo gunung. Nabi Muhammad buat tenang sal, ampun malaikat, biarkan dia seperti itu karena tidak tahu. Doakan saja Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Mereka mudah-mudahan mendapatkan petunjuk, mereka berbuat seperti itu karena tidak tahu. Dongake wae, dongake ora iso mat. Ya engko anake. Nek anake ora manut putune, sabare Kanjeng Nabi niku ngantos kaya ngoten niku. Nah, jadi selama Rasulullah masih hidup maka ada jaminan wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Selama Kanjeng Nabi Muhammad niku masih berada di tengah-tengah kalian, maka Allah tidak akan menurunkan azab, kata Allah tentang surat At-Taubah. Selama Nabi Muhammad masih berada di tengah-tengah kalian, kata Allah, jaminan azab tidak akan turun. Dan itu terbukti selama Rasulullah hidup itu tidak pernah ada bencana yang menasional niku mboten enten. Karena jaminan keberadaan Rasulullah itu jaminan tidak adanya musibah dan bencana. Habis setelah Kanjeng Nabi wafat, jaminan yang kedua apa? Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Selama kaum itu masih beristighfar, Allah tidak menurunkan azab kepada kaum itu. Kembali ke cerita Nabi Soleh. Nabi Soleh kemudian memohon kepada Allah, ya Allah turunkan azab kepada mereka. Kemudian Allah memberitahu, Soleh, persiapan kanggo awakmu dan pengikutmu segera tinggalkan negeri ini, negeri Tsamud, tinggalkan negeri ini dan ajak seluruh orang-orang yang percaya kepada kamu. Nabi Soleh terus woro-woro, ayo sing gelem karo aku, sing manut karo aku meh lunga. 4 hari lagi akan ada azab di negeri ini. Sampai detailnya Nabi Soleh sampai menceritakan bahwa 4 hari lagi negeri Tsamud itu akan dibinasakan oleh Allah. Jelas kan niku 4 hari. Wong-wong sing do percaya karo Nabi Soleh terus do ikut. Nabi Soleh kemudian hijrah, ada yang
riwayat mengatakan hijrah ke Palestina bersama pengikutnya. 4 hari ini wow. Hari pertama niku tiba-tiba seluruh penduduk Samud niku wajahnya atau kulitnya jadi kuning. Jadi kuning koyok penyakit napa? Kuning ya. Enten tak penyakit kuning niku. Hari pertama kulit mereka jadi kuning, wajahnya kuning, pucet. Terus hari kedua wajahnya jadi merah, abang berenang, sak kujur ke badan. Terus yang hari ketiga wabah awake niku ireng, gosong. Tapi saya urip, wajahnya niku jadi ireng kabeh, isih urip. Terus hari keempat kemudian Allah menurunkan azabnya. Azabnya niku ya rada sepele, mboten gempa, mboten gunung meletus, mboten. Cuma teriakan, sayhatan wahidah. Ada teriakan yang sangat keras. Tapi teriakan itu membuat jantung jeroane wong-wong sing niku do brodol kabeh. Jadi begitu ana swara wong ngoten niku langsung terus do hancur kabeh seluruh tubuhnya. Terus seluruh penduduk Samud kemudian mati setelah disiksa 3 hari berturut-turut. Hanya sayhatan wahidatan, satu teriakan. Lah sapa sing berteriak niku wallahu alam, mungkin malaikat. Terus teriakan niku saka apa saka mulute malaikat apa nggo trompete malaikat nggih mboten ngertos ten niku mboten diceritake apa nggawa trompete malaikat Israfil kanggo jajal sithik ngono mbok menawa nggih mboten ngertos. Dadi itu sing jelas itu teriakan, hanya dengan teriakan. Satu teriakan wabih penduduk Samud niku kemudian mati. Mereka mati karena telah mendustakan nabinya. Wala ayat niki surat niki ditutup dengan wala yakhafu uqbah. Allah tidak takut berbuat seperti itu. Jadi Allah membunuh banyak orang niku Gusti Allah gampang mawon. Mudah saja bagi Allah untuk membinasakan satu kaum secara bersamaan niku bagi Allah itu sangat mudah. Dan Allah tidak takut itu maksudnya nggih. Lah engko wong mati kabeh terus piye? Ana wong neh apa ora? Mboten. Gusti Allah itu innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu terserah Allah berbuat apapun itu haknya Allah Subhanahu wa taala. Bagi Allah mudah untuk menghancurkan satu kaum, membinasakan satu kaum atau membunuh bersamaan. Karena wong niku mati siji-siji nggih enten, ana mati bareng-bareng niku ya ana. Ana sok kiamat malah matine bareng kabeh sak donya. Niku nggih iso. Hari nanten bocah SD niku tekon, Pak, kalau malaikat Israel mencabut nyawa sak desa wong siji niku gampang. Oh gantian jam iki ning desa iki, jam kono ning desa kono. Tapi nak pas ana mati bareng niku malaikate apa ora ngiwut. Bayangannya kan mati bareng jabuti ngene. Wah, apa ora ngiwut? Apa ora kesel? Ternyata dilogikake mudah bagi Allah, wong manusia aja gampang. PLN niku nak mateni lampu niku bareng-bareng iso mboten? Iso to, sak kecamatan pundi niki? Candisari nanti jam 10 listrik akan mati. Niku wis direncanakan iso. Ora perlu mlebu omah siji ta Pak nggih. Tak pateni nggih. Pateni nggih ya kesuwen. Malaikate kesel PLN-e nggih kemeng gitu. Langsung satu tombol saja ditekan sak Candisari mati kabeh. Cret ngono tok to nggih. Mangke nak meh gawe urip nggih gampang, diuripke mawon tombol tekan tep ngoten niku terus urip kabeh meneh. Wonten kitab klasik niku diceritake
umpamane iso dibayangke niku ngeten. Malaikat Israil niku sak kula gedhe ngeten niku. Terus menungso niku sak semut. Dokoke ning piring. Nah, dokok ning piring ngeten niku. Wong gedene sak aku ndeloki semut kan cetha to nggih. Oh, aku pengen mateni semut kae. Mlayu ning ndi wae iso wong sak piring tok. Semute mlayu rono. Halah, pites tek ngene mawon. Sing jumput-jumputan rene gampang. Nah, kepengin mati kabeh, soki wedang to nggih. Soki wedang kan terus mati kabeh, kelelep kabeh. Jadi wala ya khafu uqbah, dan Allah ndak sulit, ndak ada resiko mengambil keputusan seperti itu, ndak takut mengambil keputusan seperti itu. Ibu bapak jamaah ingkang kula mulyakaken, ten tafsir niki dijelaskan napa nggih, pelajaran dari kisah Nabi Soleh niki. Kadang-kadang di riwayat niki diceritakan sebenarnya yang membangkang, yang menyembelih niku kan mboten kabeh nyembelih untane Nabi Soleh. Sing nyembelih kan namun beberapa orang, tapi semuanya mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka terus Al-Anfal ayat 25 diceritakan wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Takutlah kalian terhadap musibah atau bencana yang menimpa dirimu, menimpa orang-orang dolim, dan menimpa semuanya. Jadi kalau bencana itu sudah datang, azab itu sudah datang, bencana itu tidak milih-milih. Oh iki omahe kiai dilewati, oke omahe wong sing sregep ibadah di masjid dilewati. Mboten, nggih nak pas banjir nggih banjir kabeh, kena kabeh. Ana gunung meletus nggih kena kabeh. Ana corona nggih ngoten niku kok kabeh kan kena. Iki corona kan ora mesti terus muni sing ahli wudu terus ora kena, kan nggih enten sing kena ta kiai-kiai nggih kathah sing do sedo kena corona. Wong maksiat nggih kathah sing kena. Jadi memang karakteristik bencana musibah niku wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab, dan ketahuilah bahwasannya siksaan Allah itu sangat dahsyat. Oleh sebab itu pelajarannya, kalau ada ayat-ayat yang Allah sampaikan, hadis-hadis yang disampaikan oleh siapapun, ustadz, kiai, kula jenengan niku ken nderekaken, jangan sampai kita membangkang atau meremehkan. Ngremehke niku nggih mboten angsal diremehke. Ana kiai cerita neraka niku panas, neraka niku siksaan yang pedih. Sing ngrungokke remeh tok. Alah, panas neraka kan yo nak sedina rong dina engko sosial adaptasi. Ngono kuwi ngremehke jenenge. Dadi kaya ngece. Wah ning neraka engko malah ketemune artis-artis ayu-ayu. Ngono kuwi ngremehke ngoten niku. Dadi wong Gusti Allah cerita neraka niku siksaan yang pedih, sing dikandani mendak ngremehke ngoten niku. Niku berbahaya, ampun ngoten niku. Ingat kisah-kisah nabi-nabi yang lalu, kaumnya itu seneng ngremehke dateng petuah-petuahipun para nabi dan rasulnya. Mugi-mugi manfaat. Sekilas tentang surat Asy-Syam ayat 11 sampai 15. Monggo Pak Andoko. Monggo Bapak Ibu, ini malam tahun baru sampai lagi. Monggo pada yang besok, awalnya nabi kajian besok amin tasik tahun yang sedih. Monggo saat ini tasik kepanggil di 2021. Monggo Bapak Ibu.
Tunjuk balik kasih ini Pak. Nama pengen kongregasi. Kalau tampilnya itu versi mana? Betul. Kemarin saya diskusi dengan temannya, itu masalah adab kita terhadap guru atau ustadz, tapi konteksnya tidak langsung berhadapan. Ketika misalnya kita mendengarkan maidah hasanah seorang ustadz atau seorang kiai lewat kafe, kemudian kita sambil santai, kemudian sambil santai tiduran misalnya, itu kira-kira secara adab pripun mana? Iya. Abon. Jadi yang mengharuskan kita untuk yang mengharuskan itu ruh birruh. Jadi tatap muka ruh dengan ruh niku niki urip, mereka urip, artinya berhadap-hadapan. Itu seorang guru atau seorang murid harus punya tata krama yang diajarkan untuk yang dipandu oleh kitab-kitab kayak taklim, kitab-kitab adab ngoten niku. Sementara kalau kita berhadapan lewat media misalnya, kita tetap punya kesopanan, kita tetap punya adab, cuma tidak sedetail ketika berhadapan roh birruh. Jadi jenengan nonton YouTube misalnya, mungkin sambil HP-nya dikantongi terus pakai headset, ini kan nak dibahas kan, mosok pengajian ambek numpak motor, numpak mobil. Nah, itu karena bukan ruh birruh, bukan langsung berhadap-hadapan. Kalau berhadap-hadapan tentu tidak boleh. Kita harus punya tata krama, punya kesopanan. Tapi kalau dengan HP mungkin bisa dengan disambi juga tidak apa-apa, tidak harus nonton HP terus dengkru ngoten niku nggih. Nggih, tidak itu. Intinya ilmunya yang kita serap, kita tetap menghormati yang ceramah di YouTube itu, tetapi akhlak sebagai murid itu tidak seperti ketika kita berhadap-hadapan. Mungkin itu Pak, wallahu a'lam. Monggo, pertanyaan Pak Ganjar dulu Pak. Termasuk napa? Nambahi sedikit. Termasuk niku. Sering kan ada pertanyaan tentang kalau ada orang meninggal dunia niku kan terus di-share ning WA niku. Di-share ning WA, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal fulan bin fulan. Engko terus jawaban kan kathah niku. Ana sing teko jawab niku Al-Fatihah ngono tok. Terusane Al-Fatihah terus titik ngoten niku. Terus ana sing jawabi Allahumma ighfir lahu warhamhu, arape akeh. Tapi apakah doa di WA niku bisa sampai kepada si mayit? Itu menurut kaul ulama niku tidak sampai, karena tidak ruh biruh, ora beda lagi ketika jenengan begitu mendengar ada berita di WA niku, terus jenengan mengucapkan dulu innalillahi wa inna ilaihi raji'un, terus maca Fatihah, betul-betul dibaca nggih, mboten diketik Al-Fatihah titik mboten, tapi betul-betul dibaca. Itu berarti kan ada ruh, ada yang membaca, betul-betul ada yang membaca, itu baru sampai pahalanya. Termasuk pripun misalnya daripada gen akeh ganjarane terus kuburane niku disteli murotal MP3 gitu. 30 juz ning dhuwur kuburane. Yo maca terus niku Al-Qur'an. Tapi apakah sampai bacaan Al-Qur'an itu kepada mayit? Tidak. Karena si maca niku mboten wong. Artinya tidak ada ruhnya. Nah, maka tidak sampai. Malah lebih bagus wong teko anake apa putune apa kancane teko macake Fatihah siji tok niku
bermanfaat untuk ahli kubur daripada diwacoke Quran 30 juz tapi nggawa MP3 murotal niku malah tidak berguna. Ngaten. Pak Lurah ingin serahkan pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau tanya Ustaz, apa yang harus diajarkan pertama kali bagi seorang mu'alaf? Apakah sholatnya atau ngajinya atau hukum syariat? Maturnuwun atas jawabannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aslinya semuanya itu bersamaan. Nek kon milih niku salate sih. Dadi ana wong begitu masuk Islam terus kon salat. Pertama kon salat, aku dereng saged salat. Jamaah sih. Pesene ya ngono. Engko pokoke kowe nek ora iso babar blas dikandani inti-intine sik wae. Takbir, Allahu Akbar. Kan urung iso bacaan niku. Gerakane dulu. Pokoknya Allahu Akbar. Terus ruku Allahu Akbar. Nah Allahu Akbar kan mesti iso. Urung iso warna-warna isone Allahu Akbar. Kon ni Allahu Akbar terus sah ora apa-apa. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ruku ya Allahu Akbar, Allahu Akbar terus tidak apa-apa karena baru bisanya baru itu. Nah, sambil dikandani sering ikut jamaah. Karena jamaah piye? Jamaah ikuti apa gerakan dari imam niku diikuti. Bukan ikuti terus. Tapi dipesen aja mburi imam persis. Ana wong terus masuk Islam kon jamaah manggone ning mburi imam persis niku bahaya. Bahayane nomor 1 engko nak imame batal, kan ana niku fikih niku diatur imam batal niku sing neruske mburine. Lha kok nek imame batal mburine lolok-lolok ora iso apa-apa. Enggak dadi kacau. Yang kedua, ana cerita zaman dhisik kae ana wong tes masuk Islam kon jamaah pesene kiyene wis pokoke apa gerakan imam mbok turuti. Nah, terus imamnya salat Allahu Akbar. Pas sujud niku kan ra tau jamaah niki nggih ndeloki imamnya kok ana gonda-gandul terus dicekel jarine. Cekel imamnya kan spontan kaget tendiang burine. Set tendiang ngono. Kilingan, oh sholat kena tendangane barang, wah terus dia nendang burine, udah berarti dilike karo sebelah sholat ra kena nendang-nendang, jadi sak masjid akhirnya batal kabeh karena goro-goro kasus mu'alaf anyaran jamaah ning mburi imam persis. Nah iso ya rada adoh ngoten. Jadi sholat dikandani sambil bacaan. Lo nak wong mlebu Islam pertama niku terus kon golek guru. Kon golek guru ngaji, guru agama. Terus diulang ngaji jilid C. Biasanya nak wong terus mualaf tenanan niku malah ngajine tenanan, Pak. Daripada wong sing Islam mau cilik tapi ra tau ngaji cilik. Niku kon ngaji niku kangel malah dieceni, aja ngaji tua-tua niku. Wong tua kok ngaji alif-alifan. Udah daerah so ngaji, udah, jadi secara bersamaan, yo ngaji mulai sholat ditoto, syariat jadi kandani, syariat niku napa wudu diatur, sadurunge sholat niku wudu niku ngene, gerakane sik mawon rasa donga-dongane engko keri, dongane niku angel, nak nunggu donga rampung niku yo ora sholat, mboten wudu. Yang penting gerakane, carane wudu niku masuk wajah ping 3 terus tangan terus dikandani kabeh urut-urutane terus nembe salat dikandani. Nah niku nak nuturi wong sing mualaf. Wis mumpung kelingan niku Bapak. Nah ana wong meh mlebu Islam niku asline niku mboten nesah kudu sing nyahadatke niku to. Tidak harus kiai, mboten kudu ulama. Panggonane ya ora kudu ten masjid. Jadi nek ana wong ngomong aku mah mlebu Islam Pak, tolong disahadatke. Sing dijaluki tolong ngono kok mature kene. Oh ya, engko ya tanggal 15 golek dina sing apik. Tanggal 15 pas aku prei kuwi, engko tak goleki kiai kae.
ngono Masjid Agung. Bukan disakseni wong akeh. Padahal jeda tanggal 15 dia itu pengen masuk Islam itu tanggal 5. Berapa hari tuh? 10 hari niku. Meh mlebu Islam dadak dikon nunggu 10 dina meneh. Itu tidak boleh. Ya kalau dia masih umurnya masih sampai tanggal 15. Kok jebul tanggal 10 dhek wis mati. Sing dosa sinten? Lho kula jenengan niku sing dosa. Mula nek ana wong meh pengen masuk Islam, syariat kita mengatur langsung mawon dijak pinarak lingguh. Yuk. Sing penting dituntun syahadat sik. Ikuti saya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, terus kon nirokke diterjemahke. Dibaca 3 kali sampai mantep dia sudah Islam. Adapun nanti tanggal 15 mau ngundang kiai, ngundang ulama, mendatangkan KUA dicatat secara resmi, itu urusan yang lain. Pokoknya pertama niku wis disahadatke dhisik kanggo jaga-jaga umure nek ora nyandak ngoten lho. Nggih Pak nggih. Sampeyan kabeh iso ora usah kudu nunggu kiai-kiai. Kadang-kadang ana sing wis disambati aku kok meh pengen mlebu Islam. Yo langsung nggon aku. Langsung disahadatke. Nah kok ora meh mantep jak nang masjid gen disaksikan orang banyak. Itu ndak apa-apa, sing penting wis maca syahadat rin. Ngaten nggih? Pak nggih. Monggo. Yang tadi Ibu, monggo nanti dituntut mulai dari syahadatnya, kemudian nanti sedikit demi sedikit untuk sholatnya, dan juga syariatnya nanti itu di syariat yang awal itu diajarkan juga sedikit demi sedikit. Wonten malih Ibu jamaah sedaya ingkang kula mulyakaken, surah Asy-Syams menika kita sampun akhiri kanthi ayat yang terakhir. Besok kita lanjutkan ke surat Al-Balad. Asy-Syams niku menceritakan tentang dadi Gusti Allah sumpah warna-warna, terus qad aflaha man zakkaha. Gusti Allah ngabari manusia itu ada potensi baik dan ada potensi yang buruk. Anjuran Allah, perintah Allah, potensi yang baik itu dikembangkan, potensi yang buruk itu dihilangkan. Jangan kita menjadi seperti kaumnya Nabi Soleh, kaum Tsamud yang terus menuruti hawa nafsunya, mengembangkan potensi yang buruk, sehingga di dunia saja dia mendapatkan siksaan dari Allah, apalagi besok di hari kiamat atau di akhirat nanti pasti akan mendapatkan murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kesimpulan yang sederhana. Mari kita berusaha menjadi orang-orang yang baik, orang-orang yang selalu mengikuti perintah-perintah Allah, meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita menjadi manusia yang selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdini wahdina wafiqna ilal haqqi wa ila tariqim mustaqim bi barakati hadzal majlisil karim wa bi hurmati habibika rasulikal karim. Fa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim waghfir lana dhunubana bi fadlika wa karamika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma zayyina bi zinatil Qur'an
وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما صلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.